billahi ma syaa Allah wa quwwata illa billah. Makalah bilangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasatu. Utai makalah kang kaping 9. Dimungkin ngaji separuh nanti separuh kitab niki separuh tentang fadhail Ramadan. Mugi Ramadan jenengan ra diwaras. Amin. Temen liwat yang pun foto tuane. Wal maqalatu tasatu te makalah kang kaping 9 iku ngene. Kala dawuh sapa Jibril alaihi salam. Dawuh dengan Nabi ya Muhammad isma sita. Is uripo sira masita, hale kaya apa karep sira atau kelawan kaya apa karep sira. Mati urip sak karepmu ora apa-apa, tapi tetep fa innaka monggo sak menawa sira Muhammad iku mayitun wong sing mati. Mergo li anna akhira hayy krana sak temne akhir wong urip iku mayitun yo mesti mati. Manane mati ku penting. Dan napa saged nek mati urip. Wa ahbib di mati be urip niku penting mati. Mergo nek urip ono akhire nek mati boten enten apa. Akhire mulane nek keren ya nampun mati niku nembe keren nembe pinter. Wa ahbib lan seneng sira man ing wong sita kang karep sira. Kowe seneng sapa ya oleh mat, tapi ya fa innaka mufariqu. Monggo sak temene sira iku mufariqu, wong sing bakal misai man sita. Atau al-mahdud. Ai mufariqu man tegese wong sing misai wong sita kang karep sira, kowe bisa mergo ya bil mauti sebab mati. Wa malan nglakoni sira mak ing perkara sita kang karep sira. Fa inna kamu kok sak temne sira umat sing bakal den wales bihi kelawan amali masita. Mergo di anal ibadah karena sak temne pira kawula umat sing iku diwales kabeh bi amalihim kelawan pira-pira ngamale ibadah. In khairan lamun amal wape ingkana amalu khairan. Terus ini termasuk aneh itu. Artinya aneh itu sawise indel law itu kana saisi milik dua. In khairan ingkana amalu napa? Khairan ku fakhirun moko diwales apik wa in syarron ingkana amalu syarron fasarun moko iki wales. Terus ngeten nggih niki mengke kula wacana kitab Hudia tapi sedherenge kula terangno menyangkut tidak biasanya Jibril manggil Nabi itu yang Muhammad. Terus ini termasuk riwayat sing gharibah, riwayat sing aneh. Mergi dalam semua riwayat itu jarang sekali ada mukhotobahnya Jibril ngitopi Nabi ya Muhammad. Tapi memang dalam konteks tertentu yang sifatnya itu nopo istilah cara bahasa sakniki niku kados fana nopo. Mari bahasa Indonesia yo angel. Fana niku padha-padha wis 00 ning ngarepe pangeran. Itu kadang ya malaikat Jibril nimbali kanjeng Nabi mboten ya Nabi Allah. Tapi langsung nopo? Ya Muhammad. Niki masalah-masalah sing dadi nopo akhirnya dadi musibah. Jadi masalah. Ketika kita nyebut Nabi, niku tentu lebih baik misalnya ngendikan ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah. Dalam banyak hal seperti itu. Tapi ada satu dua hal yang kadang kita mau tidak mau harus diangkar. Bukan karena tidak sopan, tapi konteksnya adalah konteks nafil uluhiyah, menafikan sifat ketuhanan. Misalnya ngeten ketika Rasulullah wafat, cara lahir wafat, ini wafat itu dia wafat. Niku ora Sayyidina Umar boten trimo. Mangkola inna Muhammad dan mata dorobtu unuko. Wong sing komentar Muhammad mati tak pateni. Fa inna ma huwa yunaji rabbahu kama yunaji Musa rabbah. Rasulullah sekarang sedang munajat dengan pangeran, kaya zaman Nabi Musa sedang nopo? Munajat. Terus wong kita roban nas, wong gaduh faminhum yakin Rasulullah itu wafat, waminhum yakin seperti yang dikatakan Umar Nabi itu hanya munajat. Ketika gaduh
Merdu sekali Abu Bakar datang. Ketika datang karena beliau tokoh karismatik paling dihormati, beliau masuk teng hujrahnya Rasulullah atau hujrahnya Aisyah. Terus ngambung keningnya Kanjeng Nabi ngendikan Tipta hayyan wa maita. Engkau selalu indah atau selalu wangi baik saat hidup maupun saat apa? Mati. Pokoknya singkat cerita terus Abu Bakar ini keluar. Berak sampean ben ra niru Jibril kok malah muni ya Muhammad kualat. Ketika ngerti kegaduhan enggak berhenti, Abu Bakar keluar. Dia keluar terus jejer Umar. Umar gesek ngamukan ngoten niku. Lane tokoh ngamukan ya ana sanate, wong iku aja men gedeng tokoh sing ngamukan, tokoh ngamukan ya ana apa? Malah kowe ora ana sanate guyu ora jelas. Mulane kadang wong Islam itu kadang wong NU ya ora kacau. Ana tokoh keras itu bukan kultur kita. Lah Umar rak keras kok luwih saleh dibanding kowe aneh-aneh. Ana men kultural. Ya kadang iki ora usah ngono sing kultural ya kultural sing ngamukan ya ben. Sesuai bakat masing-masing ngono kuwi. Walhasil akhirnya Abu Bakar pidato. Khotbah itu pidato, tapi pidatone wong saleh. Ya terus ngendikan mangka naya budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa mangka naya budu wa fa inna huwa hayyun la ya awalam tasma'u qaulallahi ta'ala wa ma Muhammadun illa rasul qad khalas min qablihi rusul afa imata au tutilah. Karena dalam konteks menafikan ketuhanan Muhammad atau kemungkinan dituhankan, maka Abu Bakar menyebutnya yang mangkana ya'budu Muhammad dan bukan ya'budu Rasulullah atau ya'budu Nabi Allah. Jadi ada konteks tertentu yang memang kita harus jangkar, tapi dalam konteks nafyul uluhiyah, menafikan sifat ketuhanan atau takut di Tuhan. Dan itu bagus dalam konteks itu. Tentu dalam konteks normal kita bilang ya Nabi Allah, ya Rasulullah, kayak kita ketika tahiyat di assalamu alayka ayyuhan nabi. Enggak bisa kamu ganti assalamu alayka ya Muhammad. Makanya ada seorang kiai di Jakarta itu bilang gitu, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mereka melarang kita bilang sayyidina berdasar hadis la tusayyiduni, itu hadis maudhu. Saya ini hanya seorang kiai, tetangga saya enggak ada yang manggil saya nama saya, manggil Pak Kiai semua. Enggak ada yang manggil saya langsung apa? Namanya. Masa orang lain saja dipanggil pakai Pak Kiai, Pak Lek, Pak D. Masa Rasulullah yang Abdul Khalqi langsung kita panggil apa? Muhammad. Bahkan dikriminalisasi orang yang enggak bilang ya Muhammad. Maksudnya dianggap salah nasi bilang apa? Sayyidina apa? Lani kalau terang no. Jadi perilaku Jibril yang demikian itu jarang sekali, dan ini dalam konteks yang ghoriba yang jarang terjadi. Sebagaimana Abu Bakar menyebut Muhammad dengan kata mangka na ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan karena ini dalam konteks yang memang dengan tanda kutip sebaiknya disebut Muhammad, karena konteksnya siapa yang menyembah Muhammad, Muhammad ini mati. Dan yang menyembah Allah, Allah itu hidup, tidak akan mati. Bodoh makna. Niku bener mboten cara sampean Abu Bakar. Benar kan? Karena dalam konteks nafyul uluhiyah. Tapi ya hanya itu saja, hanya saat itu saja Abu Bakar menyebut ya Muhammad. Tapi kemudian cerita yang ada di tarikh-tarikh kita, di tarikh ahli sunnah. Ahli sunnah bahas wajah wa bangsa niku lah. Pokoke bangsa aswaja bangsa apa? Ahli sunnah. Itu dipelintir oleh orang-orang Syiah. Pernah ada orasi orang Syiah di Jakarta. Ia pakai tarikh yang sama, pakai teks yang sama, tapi lain terjemahnya. Belum yang namanya Abu Bakar sudah tidak sopan dengan Rasulullah Muhammad. Dia bilang, nih Muhammad nih udah mati nih. Lain terjemah jadi ngono kok iso tak gitu. Jadi ini tapi jadi terjemah itu Rasulullah dititing-titing Abu Bakar. Nih lihat nih Muhammad nih udah mati ini. Jadi wong iso intonasine ngono kok terus piye. Tapi walhasil mustamiin akhirnya ngerti, wah kurang ajar tenan Abu Bakar mosok.
Nabi lagi kapundhut dididik-didik apa? Sudah mati. Padahal konteksnya tadi Abu Bakar mengingatkan maka ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Kamu kalau nyembah Muhammad, ya Muhammad sudah meninggal. Artinya dia tetap manusia, apapun hebatnya tetap. Tapi kalau kamu menyembah Allah itu hayyun. Makanya pentingnya terjemah. Jadi kita ini butuh guru karena itu ya. Kalau sama-sama teks yang sama dengan guru yang berbeda, dengan ahwal tradisi ulama yang beda, akan beda pula maknanya. Lan cara kula kiai-kiai ku apike kadang-kadang diutang teng aja akeh. Piye-piye nak kowe dadi kiai jaga kesempurnaan, habis umat. Kadang-kadang kiai yo rontok-rontok coba seneng rondo, penting aja zina. Dan wong ora kaget nek ana konten sing macam-macam biasa wae. Karena kalau mau ngamuk Mustafa ini pas sampai masjid kalau teko jam 3 seberapa tamu. Awas ya nak khusyuk, ora tau murid dunia akhirat. Sale wong khusyuk, sale goblok. Misalnya begini. Kiai itu manusa ya wong lanang. Ustaz juga apa? Terus sale seneng rondo. Terus nek kok Kiai Mustafa itu meragukan kekiaiannya dia kok katut. Nah cara kula ya biasa sing haram ku zina, demenan. Nah SMS-an hukumnya ora roh kan iku. Mlebu apa gitu? Haram ta halal. Barani haram ora ketemu wonge. Barani halal menjurus. Cara kowe ya cara cah kriting gitu. Tapi apapun itu kamu harus familiar bahagia biasa. Piye-piye ana cerita Nabi Yusuf, Mustafa tamu. Kowe makili nirokno Mustafa tamu. Yo wedi akhire. Nabi Yusuf wis sak kamar mbek Zulaikha, yo meh tenan. Tapi ra sida. Artine wong nabi diceritakno meh ra sida ora apa-apa. Kok kowe mbayangno kiai iku setel? Cara aku krungu Mustafa iku seneng rondo. Aku guyu kok. Oh, gak subut jenggot. Aku masa ora tak anggap terus tak guyu. Mesti tak kok karo gendar rondone gelem. Geboten aku. Rondone gak ada akal. Paling kok tak guyu. Karena kalau kamu terlalu anti demikian, kamu akan anti Nabi Yusuf. Belum cerita Nabi dengan Zainab. Orang itu cerita macam-macam. Kalau halal ya halal. Nabi itu senang Zainab, halal dikokon pangeran. Zainab senang Nabi yo halal, Nabi ku toko ya normal. Nabi Dawud disenengi wong itu. Makalah dhisik ning kitab-kitab samawi ana alamat Nabi disenengi wong itu. Ora kok seneng wong itu disenengi. Lan nak wong kiai urung pati akeh sing seneng urung pati kiai. Cara kok disenengi lho bos ora. Sofia iku anake raja binti Huyai. Iku mantel pol jenenge Muhammad. Mergo mateni pamane. Ya tentu ndak nabi sendiri tapi pasukan Islam. Akhirnya Sofia aku penasaran sing jenenge Muhammad itu sapa? Wong kok mleteni ngono iso ngrubah dunya. Sofia ku wayu, anake raja. Krungu jagongane bapake mbek pamane. Qad alim ta annahu la nabiyyun mau'ud. Kowe ayo ana Muhammad itu nabi sing mau'ud. Iya, tapi awak dhewe iman iku rugi, awak dhewe ora dadi tokoh, ora usah iman iki mbok nglawan. Walhasil akhirnya perang, ana perang Bani Musthalib, perang kok wae. Sofia iku melok, umuk kepengin perang iku kalah. Terus nak aku kalah, kecekel ben roh sing jenenge. Wong bareng roh tenan, wong kok ganteng ngono. Ku langsung pas ning medan perang niate mateni. Mantel. Bareng roh Muhammad ganteng. Ora mungkin wong koyo ngono iku pendusta. Ora kok Mustafa ini mungkin. Masih aja konten suntai guys. Monggo ora terima mungkin wis terjadi bolak-balik bodone ora mungkin kok. Madeni. Tau nabrak wong bareng. Kriminal kok. Tapi kula kenyang iku ning ngarepe wong tok ngurangi dosane. Artine ati kula nuhur hormat. Aja niru aku dosa. Bareng rawaje Rasulullah itu ilang gedine. Malah ndonga yo kalah. Nak kalah ben dadi amat ditangkep ben dadi garwane Nabi. Nabi Yusuf ku Zulaikha yo edan tenan jenenge Nabi sinten? Jenenge Sarah pol senenge Nabi Ibrahim. Hajar ya semono.
Iki perlu tak terang, ben kowe ora gampang suudon mbek toko mbek iki biasa. Toko sing itu biasa. Terus sing gawat tuh nak seneng ra kesampean. Iku gawat tuh lampu merah iku napa? Sampai garwane Nabi ku nak cemburu. Wong jenenge wong wedok cemburu iku matur ya Rasulullah la tutalliqu. Kulo niku jenengan rapati seneng lola sementing amun dipegat. Kulo kepengin dadi zaujatu fil jannah. Kulo tetep kepengin dadi garwane jenengan fil jannah. Aisyah kaya apa cemburu. Saudah kaya apa cemburu. Tapi kabeh ku yakin nak mereka itu zaujatu Rasulillah fil jannah. Mulane wong ngaji be ulama, aja be wong khusyuk. Wong khusyuk ku ngawur. Ibadahnya bener, khusyuknya bener, tapi nak fatwa ilmu ngawur. Mulane Mustafa sering tamu. Nak sing khusyuk liyane Mustafa rasa perasaan iki Mustafa tok tamu. Mulane DR. Aku tahu ngaji ning kitab Fathul Bari Sarih Bukhari. Wong wedok wong paling ra iso nyimpen nak gedeng sing lanang. Iki rumakno tenan. Sebab itu min ayati nubuwatihi adalah nabi iku bojone akeh. Tapi ketika nabi wafat semuanya berlomba-lomba iktikaf ning masjid, sering ibadah. Umpama nabi iku nabi palsu. Iki jare Fathul Bari. Orang paling bersaksi kepalsuan Muhammad adalah istrinya. Karena wedok ora iso ngempet nak kecewa mbek sing lanang. Apa meneh dimaru. Nak nganti dimaru wae ijek terus do dadi wong salihah, ibadah seneng wiridan seneng. Iku nunjukno nak nabi ku nabiyun hak. Bojone wae ra iso komplain. Apa meneh wong li. Mane ngaji mbek ulama ben roh tenan. Justru kualitas kenabiannya ku diuji mergo bojo akeh mesti nak iku nabi bar wafat iku bojone dadi wong saleh. Zaman sugeng ya do rebutan dadi wong salihah, badha wafat iki ya do rebutan dadi wong. Lha umpama nabi ku wong sing gedabus. Wong liya ora roh kan bojone roh, apa meneh dimantelo dimakruh. Mestine wong paling ngobrol eleke nabi, tapi ternyata tidak. Iku nunjukno nak nabiyun hak. Kowe entuk ilmu ngene kok wong khusyuk ae ngaco. Tapi aku berarti gak kok, bukan berarti aku ra khusyuk, aku ya wong khusyuk, tapi kan ora ngetoro kok Mustofa terus nak mlaku dino omongan hati-hati kok opo. Kayak so. Jajal tes, kirimi gambar. Dibusak jadi teman tak tahu. Bugope busak kuat. Aja HP murah kena dikirimi HP. HP nak karuan. Error. Jadi wong ku biasa wae. Wong ku ngamati ulama iku nganggo ilmu. Aku yo kiai yo sering disuwani wong ayu rondo macam-macam biasa. Ojo mbok amati mbok khusyuk ki ojo jagungan mbok rondo. Biasa wong tamu biasa wae. Ya misalnya itu coba ya biasa, Ustadz juga manusia. Sementing ojo zina, ojo dosa gede. Sing haram itu zina. Ini penting kalau terang, no? Karena saiki mau wabah gitu. Barang sing zaman Nabi, zaman sahabat itu, saiki jadi mas. Oleh artinya ini, seringnya itu korban. Yang kena hukum itu subjek, bukan objek. Saiki ana Mustafa liwat. Mustafa mlaku-mlaku apa ning musala. Sono rodo ayu metuke ning dalan jarak katokan cekak. Terus Mustafa jenenge tangga takok, "Pak, iki badhe temu ndi?" "Iki badhe temu salat." Mustafa terus, "Lah, badhe nopo?" "Niki badhe salat." Terus Mustafa ku asik tenan, mbok mergo tangga ora roh. Iku pangeran sing pirsa, kenapa dia lama-lama jagungan niku ora roh aku motive apa ngurmati tangga apa iman ora roh. Iku kan benahu wa benawa. Ya urusane apa? Benahu Babina. Saya tak bedek. Mustafa subjek apa objek? Objek kan karena dia mau lewat tahu-tahu dioroi jare Mustafa. Jadi wong kudu bedakno sing kena hukum iku fa'il ora napa? Maf'ul. Ini penting kalau aturakan itu di semua bab. Sebab itu mulai dhisik ya biasa kalau Sunan Bonang itikaf ning gone lasem. Ana wong wedok edan dekne jenenge Putri Cempoyo ora kepengin digaro Sunan Bonang. Dene itikaf dinteni. Wah, wong Kamboja rene darani Cempo. Biasa mulai dhisik wali itu menarik. Wong ku seneng. Wis tau ditertai rondo. Urung to? Awang ayu maksudnya ora elek. Urung. Ya ora kiai. Jadi malah ini penting ngaji be ulama. Jadi tak baleni malih.
ketika Rasulullah sugeng niku Siti Zainab. Niku rak sing bahkan nikahnya itu dibahas di Quran. Niku gawe tampar teng masjid. Tampar itu tampar. Didapok ning gulune supaya nak keturunan ku ra iso. Robatun nafsaha fil masjid. Robatun nafsaha fil masjid. Terus garwane Nabi yo melok iku kabeh. Sampai masjid itu ada beberapa sekat. Ono Aisyah, ono Zainab, ono Sofia. Itu termasuk Nabi mun fi akhir hayati. Terus Nabi rawuh mahadil hibal. Iku akeh tampar iki. Mereka terus gitu. Azwa juga ya Rasulullah ya atakifna fil masjid. Nangis. Sekarang sampean bayangkan, mungkin enggak seorang istri yang dimaru dengan didikan orang nubuah, saya ulang lagi dengan didikan tidak nubuah. Kemudian kepengen niru suaminya, padahal wong dimaru anane gelem. Wong iku dimaru kok lomba-lomba iktikaf, lomba-lomba ibadah. Umpama mereka gak roh nak nabi-nabiun hakon, gelem gak? Gak jawab Mas, bocah takut. Mboten goblok ora berser. Artine nak nganti bojo sakmono akiye kok sepakat iktikaf, sepakat dadi wong shalihah, sepakat komitmen lillahi kalimatillah, iku ora ana liya mergo mereka do ngakoni nubuwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah ora ayu-ayune wong, jek enom bisa. Iku nak turu, iku metantang ning ngarepe Nabi. Mau ora ro basa aluse dadi iki basa kasar yo. Loro ken tak takoki ora ro. Turu mlumah kok ken? Turu sing madhep langit to ora ken. Lekar. Lekar yo elek pisan to bahasa. Oh, elek. Saiki misale iku ayu lho kira-kira darane elek. Iku ayu. Nabi ku ora duwe nggon musala kok kiai-kiai saiki kan nengkek to ana nggon turu nggon musala kadang-kadang ya turu. Cuma kan dikusnudoni wong mara nggon salat dadi dikusnudoni. Tuh gaya tok jenenge kiai ngene. Gayane ana kamar turu, ana kamar salat terus rono malah ndak turu. Iku Nabi mboten, Nabi ku simpel. Dadi Aisyah nggon sare terus Nabi ben salat ya salat. Iku jare Aisyah. Turune kok apa? Rumah ya? Rumah. Iku Nabi sholat. Iku jari Sayyidah Aisyah tak mbar no dekne sholat. Ngadeg ya tak mbar. Aku tetap rumah. Lagi nak Nabi be sujud, kakiku tak tekuk. Terus Nabi iso napa? Sujud. Kalau nate ngrungokno Kiai Pasuruan wong bener ora pokoke pidato pas acara nikah kula. Ya iku umpama ora ditekuk, iku sujud yo pas iku. Wah iku porno ngawur. Kiai ngawur. Tapi halal lho, ora usah garwa lho. Kowe aja macam-macam kan. Artinya dulu hubungan Nabi dengan istrinya itu luar biasa. Bojone wae duwe riwayat. Damane Aisyah ngendikane lho, kan rungokno bocah awas ya. Ya mos rungokno. Aisyah sing ayune ngono diriwayat. Kenanganku mbek Nabi rumangsamu piye? Aku kangen mbek Nabi wonge ganteng. Tak wori jebule salat. Akhirnya aku wis ngalah. Mundine nek wis kangen kekasih iku mesti aku kalah. Mesti kekasih iku Allah. Sampai suatu saat ini salat wis tak lewangi mlumah. Tetep terus salat ya maksudnya. Mulane wong terang kok awas. Bojomu mlumah ora salat sih. Nak kowe bojomu rayu lah mlumah salat to. Ora usah ayu wis pokoke asal wedok. Asal pas gelem. Anak syaratnya bojomu kan pas gelem barang. Nah, kurang bojo ora gelem lho. Ya iku capek jenenge. Artinya bojo wae ra iso bukan Nabi. Sampai Aisyah sering cerita, aku nak wis karep Nabi. Gamane karep sing khase wong suami istri wis putus asa. Pemenang Nabi wis kalah ambek giroe mbek pangeran. Aku wis ngalahno giroku demi giroe dene mbek pangeran. Sampai akhirnya protes. Protesnya ya ilmiah, ya Rasulullah. Apa betul ini engkau lakukan semua ketika roh nak warimat kodamahu napa drama Nabi pecah melempuh mergo saking suwene napa qiyam. Saking suwene napa salat utawi sujud. Kenapa engkau ini lakukan semua? Waqad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara. Allah sudah menjamin engkau
diampuni segala kesalahan mata qadama wa sing wis liwat sing apik. Jawab Nabi no. Afala akunu abdan syakur. Justru aku wis disepuro pangeran itu bentuk syukur. Aku sujud terus. Oke, itu contoh ideal. Tapi Nabi punya contoh-contoh yang enggak ideal. Tentu tidak sampai haram salah lagi tidak. Nabi ya diutang ke sahabat, dia tahu ditagih. Mergo umpama Nabi ra diutang terus kabeh wong duwe syarat-syarat kiai ora tau wong itu ora tau diutang, ora tau dihak ada misak donya ora ono kiai. Wong kabeh kiai diutang. Yo do gadekno BPKB yo do. Jadi ideal itu masalah. Kowe nambahno nyaratno ideal, tambah dunia iki rusak. Mergo ideal ora mungkin ana ing manusa. Masyhur kan Nabi ditagih tiyang padahal di depan umum. Ketika yang nagih itu kasar, ana sahabat sing pengen menghardik yang nagih itu, malah Nabi santai. Innalillahi bil haqqi maqala. Orang yang dirugikan itu berhak mencaci maki. Nabi yo mesti senyum. Wong sing nagih wong medhit, Nabi utang pedet cara Indonesia, utus sahabat kok nyauri sapi. Ketika disauri sapi, sahabatnya komplain, utangi jenengan pedet kok nyaurin apa? Sapi. Tapi Nabi jawabnya enteng. Inna khairukum ahsanukum qadwa. Utang sing apik, ya sing apik nyauri. Mulane kata kiai, misalnya utang 1 juta kok wis kesuwen nyauri 1 juta. Ayo mboten riba. Khairukum ahsanukum qadwa. Mulane ilmu aja mau amen haram riba iki yo kira karuan. Bola-bali sing keliru ya wong kusuk, meneh tak pamuk terus. Saiki pedet disaur sapi. Cara Mustafa fakih sing ngene iki, rai-rai ngene iki. Kira-kira kok jawab apa? Riba yo. Haram. Haram mbahmu iku. Ngaji ku sing apik, aja kok roh harame riba tok. Nabilah tahu diutang pedet disaur. Akhirnya fakih bahas, sing diarani riba iku nak bayar lebih ada akad fisul bil akdi ketika tapi nak iku murni keinginan sing utang dan tidak ada syarat, maka yang disaur boleh menerima. Jeleng bos ngaji gue. Awas. Ben wong ngerti. Ternyata ini memang ya itu tadi malah ngendikan ulama. Nak nganti soben wong wis nyaratno ideal ning ulama, iku min asrotis saah. Kiamat itu runtuh. Perkarane kowe sombong mergo nyaratno napa? Ideal. Lalu kalau jarak rapusu, kalau ada kata kiai ini Mustafa ibu sholat qobliyah ibu tenang. Ben qobliyah di welapor Mustafa atau qobliyah malah riak, nggak pamer yang celek itu gunanya apa? Mana? Yes biasa. Tomisoi lah misoi. Cuma kadang saat itu, tinggal dan buta wes khusyuk. Nak bisa yo ramah sebenarnya ustaz. Repot sodene. Yang pertama ketemu kula sowan kula tak wamuk lho iso balik. Ya Allah, iso dikirimi wong ngene. Jadi biasa wae. Jadi roh donya gak ideal itu sing biasa. Sebab itu Allah istilahno dari Allah ra ghaniyun hamid. Rungokno iki Allah iki zat sing ghaniyun sing ora butuh. Iku wae istilahno zate intuk ridu waha qardon hasanah. Jajal saiki terjemah. Intuk ridu lamun ngutangi sira kabeh apa ing Allah. Kefatuk ridu waha wa ghaniyun. Wa ma fil ardi kulli milkun lillah. Kabeh dunya wae Allah, tapi Allah istilahno zate apa? Intuk ridu waha qardon hasanah. Saiki wong nak perang iku istilah apa? Intan suruh waha. Nak kowe nulungi Allah yang Fakih fana siruhu wa qad kana huwan nasir. Bagaimana mereka menolong Allah padahal hakikatnya Allah adalah yang menolong. Tapi Allah mengistilahkan zatnya intan suruh waha yang suruh. Kesannya malah Allah yang ditolong. Makanya mufassir-mufassir ngendikan wa hadza min tanazzulatil maula. Iki sisi-sisi sing Allah gelem tanazulat, gelem ngaku seakan-akan ditolong, diutangi. Kowe trimo kiai sombong ora karuan koyo ora butuh wong li. Oh geblek. Ya roh aku. Mbok nak sampean alim kowe mbok, tapi nak saiki pokoke sementara iku pokoke ora aku Mas. Kok sementarane terus ora terus. Bisa bersaing. Mulane wong kudu mikir. Dadi Allah sama delok teng tafsir sawi. Wa hadza min tanazzulatil maula. Jadi kadang Allah istilah zate ya intuk ridu wa. Coba ha itu
jadi maf'ul bih. Maf'ul bih itu objek apa subjek? Objek. Jika kamu ngutangi Allah, jika kamu menolong Allah. Coba kita perang ditolong Allah, kita hidup pakai kerajaan Allah, pakai milik Allah. Tapi kok Allah istilahno ketika ana wong nyumbang masjid, iki bantu aku, iki ngutangi. Padahal kan nggak mungkin Allah punya utang. Wa ma fi hadzal alam kulli milkun lillah. Semua ini milik. Iku mau Allah tak ngajari gue ben kadang buta wong liya. Tapi aja buta terus ngel-ngelo. Soale gue iling-ilingan aku iku ora ono idi. Iya. Itu penting kalau aturan. Kalau saya di zaman akhir ada wong aliran ormas-ormas yang kabeh dunia sawangane kudu sempurna. Indonesia tohut, kiai saiki berjuwis, kiai saiki fasik kabeh zaman akhir ora ono sing kena dinut, kabeh salah. Ngono iku yo kok ana penggemar ya aliran. Padahal Rasulullah jelas ngendikan ing Sahih Muslim, "Idza qala ar-rajulu halakan nasu fa huwa ahlaku." Jika ada orang komentar bahwa zaman akhir atau zaman mana saja halakanna semua orang manusia sudah rusak, bahwa ahlaku, dia adalah orang yang paling Mulane nak ngomong rusak nyebut Sito Mustafa, dadi mung Sito ora kok hampir wong. Tapi aku ngakoni Mustafa iku khusuk, kula ngakoni. Kula hormat, sering kula dongan. Tak dongan apa kok sering. Ya Allah, jika buatan mendesak, ya buatan usaha Mustafa mlebu neraka. Tapi jika itu engkau anggap mendesak dan jadi kebutuhan neraka, ya monggo. Sekali soal neraka itu tertarik. Aku nyekso wong beli itu biasa, aku nyekso wong khusuk. Rasanya piye? Ya soal neraka yo kacau tenan. Neraka itu saking kacauane, nek ditakoki pangeran. Yauma naqulu li jahannam halim talati wa taqulu hal min lan neraka memang masalah ketiga. Tiap takoki pangeran wis dileboni wong jutaan ratusan juta. Takoki pangeran wis bek nduk. Tiu do mirip Anas jeneng pangeran nek ngitopi neraka iku Anas. Halim talati kabeh riwayat itu pakai Anas. Halim talati tiu wedok. Nduk wis bek. Hal mim masih ditambahi iki. Nah swarga takoki wis bek meneng. Iya, jadi mau jadi swarga itu koyo raminat mau sampai kowe. Neraka ditakoki. Cara Mustafa gelem, oke. Jadi masalah neraka itu sampai Allah duka, saking dukane Allah ning critane hadis, fatadul jabbar qadamahu 'alan nar hatta taqula kit. Tapi rasa mbok takwil, rasa mbok makna. Iki tapi rapat hadise ngoten. Sampai Allah akhirnya duka, neraka itu diinjek. Durung bareng diinjek pangeran. Ayo namuni durung meneh. Pun Gusti. Pangerane yo ora seneng roh neraka men namune apa? Kurang itu. Nah, kowe periodemu iku sedurunge pangeran ngono, Mus. Dijek mlebu apa? Bukan oleh buat semangat. Oh. Paham, jadi kalau suwon ya ini penting kalau terus kalau ada riwayat malaikat Jibril dari Muhammad itu unik, itu riwayat ghoriba. Ya, riwayat apa? Ghoriba, aneh. Dan kalaupun itu kita benarkan secara riwayat itu dalam konteks tertentu, tentu itu tidak menjadi sunnatan mutaba'ah bahwa kita boleh memanggil apa? Ya Muhammad. Karena memang sesuai adab Nabi Allah saja semua di ayat kalau manggil Nabi itu tidak pernah pakai namanya. Yang manggil saat manggil ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka. Semuanya pakai apa? Pakai lakopnya, pakai apa? Lakop. Jadi orang-orang ayat misalnya ya Muhammad inna arsalnaka, tapi ya ayuhan nabi. Kita sendiri assalamualaikum ayuhan nabi. Kon iki mengke dirungokno mawon nggih, gumgoil nggih. Dan itu wacana kitab Dunia tentang Fadhailu Ramadan. Ini kan meh Ramadan iki. Pasang apa, Mas? Aku tak kon anut kowe kabeh, kowe anut fatwamu insyaallah. Direk pengumuman. Oh, persendas. Wah, nak senang Mustafa gitu dipaksa seneng gitu, pokoknya gitu. Pulau gak sih dia rasa seneng tapi tak latih. Iya, dilatih. Barang apa kan gitu napa? Pulau yakin nak kitab Dunia ini karangan Syekh Abdul Qadir mesti termasuk. Mun kula cek ya tenggene beberapa kitab. Termasuk karangan Habib Zaid bin Semit ketika mengutip taklifane Syekh Abdul Qadir termasuk kitab Dunia.
Soal sing liya-liyane kula mboten tanggung jawab ya. Tapi yang di antara yang saya tahu persis itu kita punya. Mungkin sebagian kula agak yakin dengan Fathur Rabbani beberapa. Ini ya unik sekali karena ini ada keterangan sing rada nguntungno jenengan, muga-muga untung tenan ya pokoknya. Kan tenggene napa inna anzalnahu fi lailatin wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Terus tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli. Terus salamun hiya hatta matla'il fajr. Bahwa dalam Lailatul Qadar itu ada salam. Ada napa? Salam. Lalu salam itu bentuknya kayak apa? Niki kula waca. Saya 1 tahun yang lalu pas Ramadan itu ketemu seorang ketemu orang lagi. Ya pokoknya tak saya perlu ceritakan. Kiranya orangnya intelektual terus ikut aliran semacam-macam. Tanya saya, Pak, Anda ini kan termasuk dihormati di kalangan NU, di kalangan pesantren. Coba saya tanya, kenapa sih kita masih nyari Lailatul Qadar? Lailatul Qadar itu kan zaman Nabi ketika nuzulul Quran. Sekarang kan nggak ada Nabi, masa masih ada Lailatul Qadar? Iya gitu. Tak kok aneh. Ya tak jawab. Sudah ada bagi kamu rasa beliau itu. Kok Anda ngomong satu? Untuk Anda sudah ada, maka Anda tidak perlu apa? Lailatul Qadar ya ora tertarik kowe ora tertarik dadi kowe ora usah kangelan kowe. Wis wong bulet tuh terangno wis angel. Pak repot, mau diterangno malah bantah-bantahan. Aku nek sampe ada Sayyidina Ali. Wong adate ulama dhisik nek ketemu wong bulet itu dibulet. Mulai dhisik ana ulama ketemu bulet, misalnya Pak Yai, katanya setan itu dari neraka. Lalu katanya dibakar di neraka. Kan enggak masalah, api ketemu api kan enggak apa? Enggak masalah. Terus kiai ini mangkel mek lemah turap iki. Mek segegam lemah disawuro ning raine wong. Bareng pedes. Kowe kok lemah kena lemah kok pedes. Tapi saya tidak sekasar. Jadi kiai di sini aslinya udah kacau. Tak. Kowe apa ya? Kiai lemah, pai lemah sawurno. Loro, nggih sakit. Lah iya kowe jare kok lemah kena lemah. Untuk dia ini kena sawur kena rugen dikai longsor. Mana wong kudu pinter debat ya, kadang penting debat ya. Mergo sebagian ilmu sing kita riwayat napa nabi iku kecanggihan apa berdebat. Kadang-kadang bolak-balik salah khusuk, rata-rata khusuk ora iso apa? Debat. Boten daerah-daerah tak kok iki. Poso kapan daerah pengumuman. Ngalim daerah pengumuman. Ngadeg dhewe. Syukur ora sing ngenut. Ngadeg daerah. Ora nganut barang suwen, Pak. Kalau di konco cek putune iki gede. Nak mulang nganggo speaker dhewe wis. Sing ngaji mok lho. Tapi sing ngaji lho nggo speaker. Ben wong kok adoh ngerti, nah aku itu terkenal. Paling gak ada terkenal alimnya terkenal suaranya. Itu nganggo apa? Speaker. Yo ono sing ngene iki. Wong akeh lho. Fir'aun itu ngaku pangeran. Ya Fir'aun itu ngaku napa? Terus Fir'aun jarine aku iku pangeran. Jare Nabi Musa ora pangeran ora kowe. Lah sapa ta? Rabbul Masyriqi wal Maghrib. Sing mengerani wetan. Jare Fir'aun gampang, sik saja. Aku iku mlaku ngetan ngulon. Nyatane ma'alim tulakum min ilahim. Saroko aku mlaku ngalor ngidul ngetan ngulon iku. Sing darani pangeran aku, berarti pangeran ya aku. Nabi Musa cek nganggo jurus kedua tapi rapati manti. Sing mengerani bumi lan langit. Ngene sa, nek soal pangerani bumi jelas keliru kowe. Kabeh wong mengeran aku. Soal langit ngundang Haman. Ya Haman ibn Sorhal la ali abluhul asbab as-samawati fa'atliya ila ilahi. Wis soal pangeran langit sik santai nih sik. Aku tak nggih bangunan sing paling dhuwur. Engko aku tak munggah jajal ning langit ono pangeran. Tak ora gak kurang ajar tapi dari sapa? Fir'aun. Tapi ternyata yang bisa mengalahkan Fir'aun itu perdebatan. Yaitu ketika Nabi Musa mensifati Rabbukum wa Rabbu abaikumul awwal. Itu di depan umum loh, ada punggawa-punggawa kerajaan Fir'aun. Ya sudah gitu. Kan tadi ada dua sifat Tuhan. Satu Tuhannya timur dan barat, dua Tuhannya bumi dan
Lan itu Fir'aun masih bisa berkelit. Tapi ketika yang mengerani buyut-buyut itu hadirin saat itu separuh itu langsung iman. Karena terjadi satu logika pasti, nak Fir'aun pangeran, ini duit buyut, pas buyut itu pangerannya sopo. Pangeran kok datang terlambat. Makanya dengan sifat yang menuhani buyut-buyut kamu dulu. Lalu zaman buyutnya pangerannya sopo aja, wong pangerannya terlambat hadir ya. Akhirnya Fir'aun marah. Dan saat itu juga banyak munggah Fir'aun yang iman. Yang diceritakan wa qala rajulun mu'minum min ali Fir'aun yaktumun iman. Itu karena setelah perdebatan terbukti sekali kalau Fir'aun itu tidak Tuhan. Karena Tuhan hakikat adalah yang menuhani buyut-buyutnya Fir'aun. Nah itu pentingnya debat. Sebab itu tidak ada nabi kecuali dianugerahi kecerdasan berdebat. Lagi-lagi sing ilang ini wong khusyuk. Wong khusyuk jak ibadah seneng, itikaf seneng, tapi dijak logika kebenaran itu. Sehingga banyak orang khusyuk kondarani wong ziarah kubur itu kafir ya gelem, wong tahlilan kafir ya gelem. Gak tau mikir. Amok di teror itu gak ono zaman Nabi tahlilan. Zaman sahabat ra ono tahlilan. Umpama bener sahabat nglakoni. Lah sahabat nahlilin Nabi. Malah ngenyek Nabi. Rumang samu tahlilan wong mati uga ngenyek mayit tapi masuk kiai ibu guru mlaku musala mati sik, misale mati sik. Iku ruhe nak nyolati meneh ingkana muhsinan fajid ingkana wa ingkana musian fatajawaz an. Ngiyakini gurune ngepel. Gusti nak guru kula niki sae jenengan tambahi saene. Nak elek nggih jenengan sepuro. Di guru kok ora komitmen dipastikan soleh ta opo jadi in niku talo apa? Lah ya ora mungkin to ngono diterapno ning nabi. Mosok nabi ape dikalok-kalokno. Muksinan sampe napa? Lha ngono kok ora iso mikir ya ora mungkin sahabat kok. Dungane nabi ingkana musinan mbek ingkana ben kafir mencet tapi. Lah saiki wong ning kuburan, misale roke ziarah kuburanku, misale mati aku sik, nak kelar umbal lho. Aduh kan rorbang kok. Paling Fatihah kok aduh ngono ae. Ora jauh. Saiki wong ning kuburan rata-rata ndongakno kiye ini kalau dia orang baik, kalau tambahi api. Nah elek 10. Orang yang mentaklek begitu kalau kan gak mungkin jaluk ning mayit. Jare wong mara kuburan ku njaluk kok jaluk mayit piye malah ngenyek mayit wong apik. Nak elek. Kok apik mentuhankan piye wong cek dikalok-kalokno kalau baik begini, kalau jelek. Mungkin enggak orang dalam posisi ragu terus jaluk. Gak mungkin. Lah iku jenenge hujjah. Nak kowe ora cocok wong ziarah kubur ora usah muni kafir. Hujjah yang paling telak adalah yang sering saya utarakan. Wong kafir puluhan tahun ae menjadi mukmin nang lafadz la ilaha illallah. Lho saiki ana wong mukmin kok menjadi kafir justru dengan kalimat yang lha iku jenenge hujjah. Mana kalau suwun nggih masuk ke khusyuk mesti latihan hujjah. Tapi nek kadung utek error ya ora usah malah sing ngrungokno iku bingung. Tapi nak iso cek ngomong. Ana 18 umur. Cek 18 musuh. Ora sabar. Kawacano ya, kenapa Lailatul Qadar disebut salamun hiya, napa? Nah, ini berita ya. Salam itu mriki wal malaikatu niku kula waca. Alladzi huwa Jibril wa ma'hu sabuna alfa malakin wa huwa amirun alaihi. Jadi ketuane sinten? Jibril. Sing dipimpin saat Lailatul Qadar ku 70.000 malaikat. Fa Jibril alaihi salam yusallimu ala man kana qaidan. Dadi nek ana wong kok Lailatul Qadar iku wis rada aras-arasan mau lungguh wong apa kaya rugen ngono. Jibril ngekeki salame piye-piye jek melek. Mbok nak pas rokokan disalami mbok ora roh. Asal melek salam. Terus wal malaikatu tusallimu ala man kana naiman. Jadi Jibril kan ketua. Ijek pilih-pilih dene golek sing melek lah. Senajan to lugu-lugu pokoke melek. Tapi nek terus kowe ra kabiran terus karo kanto. Wah, Jibril ora temudi lho kan. Ya pokoke nek Lailatul Qadar sak ana kausan yo. Janji lho. Masa ngeroh dekne mesti sarokan tok sapa. Terus wal malaikatu tusallimu ala man kana naiman. Tapi malaikat asal wong Islam masuk turu
Ijek diuluin apa? Kan yang nguluk salam itu 3. Nah Allah wal bari subhanahu wa ta'ala mau yusallimu ala ibadi mangkana qaiman. Jadi Allah malah lebih pilih-pilih meneh. Allah mau ngekeki salam sing salat gamane sing qaiman, sing terus Quran wa salat wa sinau. Nak Jibril wis ngamun-ngamun lah sementing oleh. Tapi nak malaikat asal mukmin cek turulah disalam. Enak. Wis kowe sing kelas ketiga mau. Pokoke sak kecekele lah. Pokoke kowe wis penting entuk napa? Salam. Entuk. Enak toh? Lho enak. Dadi entuk kabeh salamun hiya hatta matlail. Terus kalau waca malih. Kowe iki tenan yo keren tenan. Sing turu wae entuk jatah. Wa amma Jibril alaihi salam fala yadau hadam nal mukminin wal mu'minat illa yusallimu alaihi wa yusafifuhu. Wa yaqulu lahu in kunta fit ta'at fasalamun alayka bil qabuli wal ihsan. Wa in kunta fil ma'siyati fasalamun alayka bil ghufran. Wa in kunta fil naumi fasalamun alayka bir ridwan. Wa in kunta fil qabri fasalamun alayka bir rawhi war raihan. Fa huwa qawlu azza wa jalla min kulli amr. Jadi min kulli amr Syaikhul Qadir nafsirkan bahkan semua sisi orang mukmin saat itu mendapat apa jenenge keringanan hukuman itu remisi yo. Jadi nak kowe taat dari Jibril in kunta fit taat fasalamun alayka bil qabul muga ditampa. Nah, Jibril kok delok maksiat Islam yo syaratnya yo gelem poso. Muga disepuh sale roger pas nginceng rodo fasalamun alayka bil ghufran. Muga sepuro. Sale roger pas dolanan HP kok delok apa kayak itu. Oh, dasar Lailatul Qadar kok. Tapi sesuai ya. Fasalamun alayka bil ghufran. Lho tenan ana kitabe lho ora guyon. Aku guyon iki ana kitabe, timbang serius ora ana kitabe. Wong nak bodoh. Serius wae kok keliru. Wa in kunta fin naumi fasalamun alayka bir ridwan. Wa in kunta fil qabri sing wis mati-mati fasalamun alayka bir rawhi war raihan. Bahwa qaulu ta'ala min kulli amrin salam. Jadi cara macane sinten? Cara nerkipe Syaikhul Qadir iku min kulli amrin salamun. Jadi min kulli amrin iku saking saben-saben urusan apa wae. Cek urusan pas taat cek maksiat salamun tuai tawi tetep bentuk salah. Jadi cek sing turu cek sing tiam cek sing mergo min kulli amr. Muka-muka bener ya, nah ini bener ya terus tenan. Iya lah mau Lailatul Qadri khairum. Karena zalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim. Wes wah kok sik kok cek. Iki wacanane sabdo kok wacanan kira bi'izni rabbihim min kulli amrin salam. Dadi cara waqafih Qadri min kulli amrin min kulli maqamin wa min kulli halah tetep bentuk salam. Dadi macane Fantora mesti yo gitu. Lah iya dadi nerkipe ngene mingkuli amring kang iku saking segala urusan atau kondisi. Terus kondisi turu, kondisi ngangop, kondisi macam-macam. Iku tetep bentuk salah. Cuma anak sing nglamun kok ruhin tok mau kelas Jibril, tapi nak seluruh mau malaikat awam, malaikat kebanyakan. Tapi nak sing melek langsung Allah Subhanahu wa taala. Ya karena itu milih paket mau paket. Aku yang kaget. Niki tabaruk terus kula suwun. Niki sing terakhir kula waca nggih. Wah ini tabaruk Mbah Syaikhul Qadir Jilani. Ben ora tabaruk Mas Marakipan sama ayam ya seneng. Gak tau sinau ilmune sinau titike. Saking senenge Syaikhul Qadir dan disunatkan ketika Ramadan itu Anda harus senang. Terus beliau saat ngarang spontan ngendikan ini. Ngendikan ngeten iki. Assalamu alayka ya syahrul siyam. Assalamu alayka ya syahrul qiyam. Assalamu alayka ya syahrul iman. Assalamu alayka ya syahrul Quran. Assalamu alayka ya syahrul anwar. Assalamu alayka ya syahrul maghfirati wal ghufran. Assalamu alayka ya syahrul darajati wan najati minad darokat. Assalamu alayka ya syahrul taibin al abidin. Assalamu alayka ya syahrul arifin. Assalamu alayka ya syahrul mujtahidin. Intinya kalau Ramadan sudah mengasih salam kita, kita pun mengasih salam sama Allah. Dan itu begitu salamun dia hatta matla'il. Terus kalau suwun wis pokoke sampean yakin nah. Rahmati Allah wa rahmati wasiat napa?
Ini kalau suwun bahwa hubungan baik pangeran itu sing seneng. Kita itu tetap nak iso yo maksiat, tapi zaman akhir ini ora usah bayang ideal. Dawe Nabi sepenting dosa gede itu duwi. Kan Nabi berkali-kali ngendikan sepenting dosa gede napa duwi. Istanibu asab almu. Dosa itu sing gede sepenting mbok duwi. Ini siji al-isyrak billah, zina, mateni wong mukmin, nglarakno wong tuwa. Nglarakno wong tuwa dosa gede ben rumangsa. Terus kaula zur napa? Mergo nak wong biasa ora nabi, ngilangi dosa kabeh gak mungkin. Wong teng surat Najm, wong apik iku sapa? Wong apik iku alladzina yajtanibuna kabairal itsmi wal fawahisha no istisna illal la. Wong apik wong sing ngeduwi dosa gedhe. Tapi ora iso ngeduwi alamam. Nah, alamam mesti nyerempet. Kadang nak nyerempet terus ketabrak. Iku mari perkara. Jane Allah iku maklumi nak nyerempet tok. Terus apa? Jadi nak pas ketemu ning atan mau musik kok Allah jek maklumi. Kok tembok goleki nomor HP ini. Sing mari kasus iku takok nomor apa? Lah iku jek ora masalah nak HP-mu gak warna. Buya kuwi terangno hukum. Di kula suwun nggih terus mulane kula yakin nak Quran niku cegah sampean anut tafsire para ulama. Ternyata maknane salam sing diterangno teng kitab niki luwih luas. Iki wau, nak kelas Jibril nyalami sing qaid. Wis pokoke melek. Nak kelas umume malaikat asal mukmin, cek nak iman lah untuk tapi nak kelas paling A tentu salame Allah mau nyalami tek napa qaid sing jenenge. Terus salamun iya hatta kata. Tapi wonten ulama sing nafsiri mingkul li amrin salamun termasuk Allah Jibril nyalami nak wong ngamal apik disalami bil qabul muga-muga ditampa nak sing sedang ngamal elek disalami bil ufra muga-muga disebut salah mingkul li amrin salam. Jadi wakofe pokoke mingkul li amrin salam. Nah, tapi kira usah engke nak traweh terus ngimami ngono. Wong ora ana kagum wakofe ora ngalah. Wakoe wakaf apa wae matem yo ora ngrungokno. Sing penting cepet. Aku nak traweh iku nggih makmum terus kadang yo gelo ya Allah apa wis. Kene lagi nikmati maknane ayat. Allahu Akbar. Kulo kadang yo nangis ya Allah Gusti. Kulo sering lho traweh makmum nggih nangis tenan roh ayat. Kan kulo roh tenan maknane salamun hiya iku iki terkipe mingkuli amrin salam apa salamun ta'alum ning lagi mikir Allahu Akbar. Melok kesuwen. Akhirnya melok goblok. Tapi yo dijak goblok imam. Lah nek aku dadi imam nek mati iku makmume kok. Iku wonten cerita nyata ning Senori ana wong alim alamas terkenal. Nate ngimami Jumatan. Iku bareng sujud ku lali. Eling wong. Sampai didul muridé. Mbah sujud tempur. Semenjak iku di PHK dadi imam. Jadi ya nek tak mbah lawas pundi kok jenengan sujud kok iso apik. Masuk cung nek mati sujud. Sedunya ora ana artine cung dibanding nek mati sujud. Dekne iku munajat dhewe ngono. Lali nak ngimami Jumatan. Ya bener santrine dudul. Mbah ampun mbah. Suwen. Jadi cara kula nggih cara kula. Wong ngono iku ora usah dadi. Wah, kula makmum rogenis. Tapi kadang yo gelo mau pas musul, pas Allahu Akbar. Lah engko nek rogen wis kadung sujud, aku takhalluf salah satu arkanin jare fikih, Pak. Kasus meneh. Wong alim darani batal, kan malah repot. Akhire anut ae. Akhirnya pikiran sing wis bener melok goblok ya wis. Ya sing yo anut standar sing mau. Pun ke monggo alhamdulillah alhamdulillah
Alhamdulillah bil mizan wa wa mablaghu ridho